Rasaku ki cangkem, Dur. Ayo, nek pancen Begawan Durna ora gelem menehi keterangane ndi dununge Sekar. Gawe sungsang bawana balik, wo klakon kilocop siramu, wah cocot matamu. Tantang-tantangan kok medeni. Aku yang ngelocok biasku, tak cocot matamu, pecah siramu, pecah geti. Minggir, jaluk talan, minggir. Orian bos seruri ora mangreh ngoko no tanpa palupi hatilar silastuti sujono sarjono kelu kalulun kala tidha ingkang sampun badhe wonten pangandikan saking Paman Harya Senggunituwin Bapa Mremban Durna. Dinten samangke sampun kelampahan kula nglempaken sangganing para nayaka Punggawa miwah para sentana negari Ngastina. Mboten wonten ing gumana musik salebeting manahipun ingkang putra Ngastina. Enggalo kula menika mangertosi menapa ingkang dados pangandikanipun Paman Harya Senggunituwin Bapa Mremban Durna. Dinten samangke kula caosi kamardikan daya-daya kula aturi munjo atur ngersanipun ingkang putra Ngastina pun Duryudana paman plasa jenar nyawa-nyawa jimat kula nggih sesembahan kula wonten ing Madyapada prakteng delahan estunipun ingkang bapa ing kepatihan menika namung dados talanging atur wonten ingkang nalika semanten ngojo-ojoki dhateng ing bapa ing kepatihan supados munjuk atur ngersa paduka anak Prabu ing Ngastina. Bilih riki lenggan sak mangke badhe wonten pangandikan saking Kakang Mremban Durna ingkang lerekenipun boten sanes badhe adamel suka bombonging penggalih paduka anak Prabu ing Ngastina. Suka bombonge manahipun ingkang putra Ngastina. Kasinggihan mekaten nggih. Ingkang mekaten daya-daya kula aturi enggal munjuk atur dhateng sanipun ingkang putra Ngastina Bapa Mremban Durna ing Sukalima Purbawasisa kula aturaken dhateng ngersanipun Bapa Mremban ing Sukalima Bapa Mremban Durna kandhak blagudhuk oh lole sama lole mrigantil buntute kisah lha nuwun inggih nggih matur sembah nuwun tanpa pepindhan dening paduka anak Prabu sampun mituruti menawi dados pamontahipun ingkang bapa ing Sukalima. Riki lenggan samangke paduka kepareng ngamontenaken pasewakan ingkang beneh kalan adat ingkang sampun namung nuruti dhateng menapa dados aturipun Adipati Harya Sengkuni ingkang sejatosipun kula ingkang ngojo-ojoki dhateng Adipati Harya Sengkuni supados munjuk atur rasa paduka anak Prabu ing Ngastina. Sampun ngantos dipun kalang-kalang ngrembakipun daya-daya kula aturi paring dawuh. Oh inggih ngestaken dawuh. Nuwun sewu. Pendak-pendak anak Prabu ngawontenaken pasewakan, pendak-pendak Ngastina menika wonten pahaman ageng wonten ing Datraya negari Ngastina. Ingkang rinembak boten sanes kejawi namung pejahipun para Pandhawa. Ingkang rinembak boten sanes namung kejawi benjang menapa Pandhawa menika ngatang-atang dados batang. Inggih.
Menika ingkang dadosaken bombong suka gumbira penggalih paduka anak Prabu Ngastina. Lah, menapa to sababipun dene kula wantun supados paduka anak Prabu menika ngawontenaken pasewakan dinten sak mangke menika krana sampun boten kiyat anggen kula badhe munjuk atur babakan perkawis ing badhe kula aturaken menika ingkang saestu mangke badhe damel bombong penggalih paduka anak Prabu Ngastina. Pawartos menapa Bapak Prembanduna? Ah, menika ngaten nggih. Mugi antadosna ing kawuningan bilih wong salwangsul kula menika sampun munjuk atur ngersa paduka anak Prabu Ngastina bilih kekuatanipun Pandhawa menika wonten kalih inggih menika setunggal ing menawa dados suwing para Pandhawa minangka dados pujangganing Pandhawa inggih menika anak Prabu Ndhawarawati inggih menika anak Prabu Sri Bathara Kresna menika ing angka setunggal dene ing angka kalih kekiyatanipun Pandhawa menika mapan wonten ing pamomonging para Pandhawa nadyan namung derajate ngaceprik ngibaratipun wong loro saudon telu saurupan nanging menika dados kekuatanipun para Pandhawa boten sanes kejawi namung inggih menika pun Kakang Semar Kakang Semar Badranaya inggih Semar menika ingkang tansah ngayomi dhateng para Pandhawa mongko nggih pawarta ingkang sampun kula tampi dinten samangke menika Semar Badranaya nandhang ruga tegesipun Semar menika nandhang sakit madal saking saliring usada sampun boten kirang-kirang anggenipun para Pandhawa miwah atmajanipun Semar inggih menika Punakawan Gareng Petruk Bagong Budidaya maluyaken Semar ngrawuhaken para Brahmana winasih sewa sugata miyang para nimpuna supados damel wayunipun Semar Badranaya parandene gagar wigar tenantuk karya lho menika nggih najan namung sekedhik aturipun ing Bapak Sukalima menawi Semar menika samangke saged dipun jangkah pejahipun mejahi para Pandhawa menika nuwun sewu bebasanipun angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring mboten badhe kangelan damel pejahipun Semar Badranaya samangke Pandhawa ringkih menawi Semar pejah Pandhawa ringkih Pandhawa dipun pejahi ugi mboten badhe kangelan nggih sikra-sikra yen permana kanca sikra ngrakinawang sesangka nalin trompek marwa sing sang Katri kumulung mangrempak ing wadya Purdakara reka kiri ro nanggana magawe gelari wang-wang esmo mesem ing Wardaya sanata ing Astina Prabu Duryudana midhanget aturipun Begawan Durna ing Sukalima dadak sakeling mangke kasalu geger jaba sami alok yen kono kawula ingkang wantun minggah madaning datul negaring Astina utusan sing karang kadempel ingkang ngrepepeh pindha sata metarakan dewaning sun ngene iki lho gong sing bener iki Aduh ngapal ya. Ya kan aku sok umpah-umpahan sok tiba perahu layar bareng. Umpah-umpahan perahu layar. Ah, gondok pleku jual gandeng bocah. Ponokawan gedibal 17 wong elek nyolok mripat mung kere munggah ning Datraya. Ora ngenteni sabdaning anak Prabu Duryudana kok padha krembukan dhewe-dhewe karepe piye? Petro, dalem sinun. Padha Kandirarja sapraptamu. Pangestunipun sinipun Ngastina wilujeng bekti kula kunjuk ya tak tampa. Ponokan Bagong Padararja sapraptamu. Wis. Pangestunipun sinuwun Ngastina wilujeng bekti kula kunjuk ya tak tampa.
Petruk Raharja. Mentiripun Ndara Pati Sengkuni wilujeng. Bagong padha slamet. Pangestunipun Ndara Pati Sengkuni wilujeng. Oh, Petruk padha slamet. Pangestunipun Penemban Durna wilujeng. Bagong kowe padha slamet. Pangestunipun Penemban Durna wilujeng bekti kula kunjuk. Ya, tak tampa. Dong apa iki? Sore-sore wis do sowan ana negara Ngastina iki mesti paming bakal njaluk tamba. Mergo aku ngerti ento bapakmu kuwi lagi nandhang lara. Ya apa ora? Malah kabar pun dugiri kita Penemban. Loh, mesti wae wis tekan kene wong bapakmu ki nadan wong loro sauda telu saurupan bapakmu ki wong kondang, bapakmu ki wong jentara. Mula ora aneh apa sing lakon ana ing bapakmu kuwi mesti padha mireng lan padha krungu kabare. Kajeke bapakmu ora entuk tamba. Jane ngoten ning pangestunipun niki wau kula pun didangu kalih bapak. Bapak pun paring pangandikan nek enten tamba sing iso nambani karo bapak. Loh. Apa tamba sing iso nambani bapakmu? Mangke kula tak munjuk atur Sinuwun Prabu Duryudana. Merga sing duwe panguwasa wonten negara Ngastina nika Sinuwun Prabu Ngastina. Petruk kula kangge matura. Nggih. Bloko suta cekaos mboten ajeng ngandar-andar ngendukur atur kula mangke damel mboten wonten ginanipun. Sowan kula wonten negari Ngastina menika namung badhe nyuwun ngampil Penemban Durna. Nyuwun ngampil Penemban Durna. Nggih. Wigatine ajeng kula suwuni priksa bab sing wigati magepokan kalian sakite bapak. Nek Penemban Durna saged ngaturaken matur sembah nuwun tanpa pepindhan dene ora kula nuwun pangapunten Petruk duwe hak nundung Begawan Durna. Dasarmu apa kowe wani bakal nundung kelawan bapa Penemban Durna? Mergi kula nuwun sewu sadèrèngipun panjenengan dados Nalindra niku sing dadi ratu menika Sinuwun Prabu Pandhu Swarga. Monggo kula nalika semanten ya nderekke Prabu Sentanu sing yasa negara Ngastina. Begawan Kalasara nggih kula nderekke sing yasa negara Ngastina. Mula kula niku melu nglepa, melu nyampur semen, kula niku melu nyaponi negara Ngastina. Nek Ngastina mriki niki dienggoni dilenggahi pendhita sing kurang nyata, sing ora ana nyatane, kula ora trima. Mula Penemban Durna nek kula takoni mboten saged ngaturaken menapa sing dadi pertanyaan kula, kudu lunga saka negara Ngastina. Ngono kita, Gong? Kono ora gelem lunga tak inggatke to. Aja kuwatir. Ha iya. Pun ngoten mawon nek diparingi matur nuwun nek mboten sebabipun menapa Penemban Durna. Wonten dawuh nggih. Nyadaripun Petruk sowan betah lan panjenengan. Loh, kalian ingkang Bapa ing Sukalima? Kasinggihan pekaten. Oh inggih. Nyuwun pangapunten kula lagi majeng anggen kula ngabiyantara. Kula sumanggaken Bapa Penemban Durna. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang ngajaping madu. Ngajaping madu sarining tawang. Petruk kantong bolong kowe jare butuh karo aku. Iya, nggih. Ya nggih. Kowe arep butuh apa kowe? Kowe takono perkara apa? Kowe arep takon perkara apa? Takono Begawan Durna. Begawan Durna ki ngelmu wis buntas. Wadene aku ki dadi menungsa, padha nyebutake ento Begawan Durna ki uripe wis sak traju, sak tatak karo uripe para dewa. Ya mung siji sing urung iso tak lakoni, ya kuwi tapa ning pucuking curiga sing urung tak lakoni. Yen aku wis bisa tapa ning pucuking curiga, aku wis bisa sak traju, sak babak karo panguwasaku karo para Jawata. Kowe arep takon apa kowe? Takon apa Kakek? Nyuwun pangapunten kula tak nyuwun priksa. Bapak niku kula nyuwun pangapunten gerah. Wis ngerti. Wis mlebu layang kabar. Bapak wis mlebu layang kabar. Beritane ngene iki. Sebentar lagi Semar qaid. Piye, Kang? Tulung tapuken cangkeme kuwi. Ana wong tuwa lara kok dikoid-koidke. Nggih, pun mboten napa-napa. Sakniku lajeng takon kalian panjenengan. Bapak niku paring dawuh kalih kula. Loh, bapakmu dawuh apa karo kowe? Bapak niku iso waluya nirmala temah jati, jati temah mulya. Nek bapak niku ditambani nganggo wujude kembang jati wasesa utawi kembang jati wasesa. Wis bener apa ora, Tru? Kok mau nang catetan ngono kok. Wiji apa jati? Jati wasesa, kembang jati wasesa. Ya. Lah, bapak niku mboten ngerti papan dununge. Terus kula diaturi sowan
kali Ngastina nyuwun pirsa kalian Begawan Durna. Merga Begawan Durna niku pendhita kondang monyor-monyor. Begawan Durna niku kondang pendhita sing nuwun sewu asmane ngasorake pendhita-pendhita sanesipun. Mula kula percaya nek Begawan Durna niku pirsa teng pundi durunge kembang Jati Wasesa. Loh, kowe iki goblok. Kowe iki pancen wong bento. Kowe iki pancen wong ora duwe kepinteran babar blas. Mbok yo takon bakul kembang. Sing jeneng negara Ngamarta kae prapatan Godamanake ana bakul kembang. Kowe takon apa iki sade kembang Jati Wasesa. Lah takon kembang karo Begawan Durna kuwi, apa aku iki tukang kembang apa piye? Nuwun sewu, niku mboten kembang sak-sake. Niku kembang ning kembang sing pancen niku nuwun sewu, mboten wonten tukule teng jagat ngendikane bapak, tukule ming siji tok. Tukule siji tok teng jagat. Mulane panjenengan pirsa teng pundi papan dununge, nek ning negara-negara ngendi, nek ning alas-alas ngendi jenenge. Ya kok, heeh. Nek sampean ngerti ngatur sembah nuwun tanpa pepindhan, nek mboten ngerti wiwit dina iki sampean kudu lunga saka negara Ngastina. Titik. Nek sampean ora gelem lunga, kula sing nglungake. Carane pripun? Manut karo carane Petruk, alus wani, kasar wani, peteng wani, padhangane apa meneh. Pripun Dik Mate? Ah monggo pindah kontrakan. Oh nek kaya ngoten niku pripun carane? Petruk nek wis rembuke kaya ngoten niku wis ora iso diungguli. Petruk, pripun? Kowe tak kandhani ya Petruk. Iki rak dina Selasa ta iki? Nggih. Iki hari ulang tahunku Petruk. Oh, nggih. Wetonku. Mula sing jeneng pendhita ki nek pas dina wetone ora kena ngebarake kepinterane. Oh, kudu nglakoni tapa brata. Nek ditakoni wong ora iso wangsulan mergo kuwi dina wetone. Nek nglanggar kepinterane kabeh bakal ilang. Oh, nggih. Lah terus iki bedhug tengange nek wis rada nglewang sithik. Mengko aku lagi iso menehi keterangan. Mengke nek bar bedhug sampeyan kudu nemoni kali kula. Nek ora nemoni kali kula goleki teng Sukalima, kula uncit teng pundi mawon. Sampeyan kudu lunga saka negara Ngastina. Wis to, mengko aku mesti bakal mrepeki karo kowe lan tak kandhani menyang dununge kembang Jati Wasesa. Nyuwun pamit Panembahan. Sing hati-hati. Nyuwun pamit sinuwun. Sing hati-hati aja kaya bocah cilik. Nyuwun pamit Panembahan. Oh ya Bagong sing hati-hati. Sinuwun kula nyuwun pamit. Ya Bagong sing hati-hati aja kaya bocah cilik. Nun iki madal pasiran sinuwun. Yo gitu. Namo Prabu Duryudana alona ngandika dhokarning ingsun Werkudara areng ingsun Werkudara ten kapareng kene menawa saestu Bawadura badhe paring keterangan wonten pundi durungipun kembang Jati Wasesa. Oh mboten Ken, mboten. Lah kok ora kok sampeyan dawuh karo Petruk ngenteni ning alun-alun. Dik Pate, wonten dawuh. Petruk karo Bagong niku anake sapa? Anake Semar. Semar mongko diajak patine. Nek Semar tekaning pati, Pandhawa gampang kene mateni. Nggih. Nek perlu aja ming Semar sing tekaning pati. Ning Petruk Bagong niku arep ming wong loro saudara terus saurupan wong Panakawan, kuwatane para Pandhawa. Terus pateni. Kok malah salin perkara niki mengke nek nganti gegeran pripun? Pun to, napa Kurawa kalah karo Petruk karo Bagong? Kurawa niku padha-padha kadang nata pangeran pati kok ming karo Batur Gedhi Bal 17 Kurawa kalah ki nek cara kula ngisini-sini. Oh nggih, ngestaken dawuh. Ning lek sampeyan akon karo Kurawa aja nganti konangan Petruk karo Bagong, mau ndak bocahe do ngerti. Oh. Dikandani supaya ngepung wakul boyo mangap. Nggih, nggih. Petruk karo Bagong pateni sisan. Semar loro krungu Petruk karo Bagong tekaning pati, saya ngrantes atine. Gampang matine. Oh, nggih ngestaken dawuh. Ngestu padha dawuhipun Kakang Mrembanduna kula nyuwun pamit nggih. Bapak nyuwun pamit
pamit madal pasilan nggih. Nadyan ingkang raipun Kartomarma nyuwun pamit mangsa borong. Perkara niki butuhe kula mireng menawi Petruk kaliyan Bagong tekaning pati, syukur bagi Semar uga tekaning pati. Oh inggih ngestaken dawuh. Jajaran suket daging gawane Indonesia. Urung kene loro Bagong karo Petruk. Rasa kok ki cangkem, Dur. Ayo, nek pancen Begawan Durna ora gelem menehi keterangane ndi dununge Sekar. Truk. Apa Sekare? Jati Wasesa. Jati Wasesa. Gawe sungsang bawana balik go klakon kilocop siramu. Wah, cocot matamu. Tantang-tantangan kok medeni. Aku nglocop ndasku, tak cotot matamu, pecah siramu, pecah geti. Bicil wae. Sringke dhisik. Tangan kok nganti pidil. Padha kuwi jajaran critane Kulawa bubal ora kalu-kaluan, Mas. Kartomarma diajal Petruk, Catama diajal kali Bagong. Kula maju Citraksi diblebeke tek ledut. Teng pecari ora kalu-kaluan. Kula sumagaken Kulawa boten sing moga mulya mungsuh keponakan Petruk karo Bagong kula sumbangaken. Ayo, amuk sra mrotot. Krewikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan.
nek ora mlayu cilaka. Hah? Nek ora mlayu cilaka. Aku ya paham. Nek ora mlayu ke taman Cundha maneh mesti wah mati awake dhewe. Heeh. Ning lemu narik aku sing lari. Ha ngopo? Nang aku tarik ta? Aku lek keseret melumah to. Oh. Training sak cawetku ucul. Gek saiki bokongku abu kaya ngene. Pandi seter. Engko dikai idu mari. Perih ning mari kong. Maaf. Nyambut gawe karo kowe grusah-grusu. Iki ra iso cengok pirang dina iki. Jan muntuh merumuh kaya ngene. Liwat aspal barang kowe ya nekat nglocop kabeh. Iki aku ra iso mlaku to. Tak gendong. Bali nang Karangkadempel. Oh, matur karo bapak. Iki mergo ade takon Bapak Durna ora entuk keterangan nek nganti mengko dhewe ora entuk keterangan matur karo bapak ben golek cara piye supaya iso nemokke kembang jati wasesa. Iya. Tak mlaku dhewe. Iya. Gene iso ngadeg kemranyas e. Ora apa-apa. Sing suwek ming nggon bokong traininge ngarep isih anu kok isih nang kono kok. Dadi ora tekan ngarep le ucul kathoke. Wangune? Heeh. Kathok kok ana jendelane ya. Ha iya. Ben isis ora kepep. Ha iya. Yo mlayu matur bapakne. Ayo, Truk. Sino makinari amo mbak lumembak ombak ing samudra bale lumut ambreganggeng awita dedeng-dengan Yayi Pati nadyan sira kuwi wujuding wanita nanging pancen puspira sesa dening panjenengan ingsun nalindring parang kencana Prabu kemarin kula nganturaken sembah sumangga ping pabektinipun ingkang abdi kepatihan kunjung rasa paduka ya tak tampa gawe gedhening atiku ora liwat pangestuku tampanana kula pun dinggo jimat paripeh ana bab pigati ing bakal ndak rembug jroning sak jagong ana ing dature negaring parang kencana ngerti yo ana kalaaning ing jagat ing geger para abdi para mban padha kami tenggengen nyawang pewujudan ya kuwi wujuding sekar ingkang ambabar gondo arum endahe ora ukuran ujaring para akeh padha nyebutake yen to ana tukulaning kembang mapan ning taman negara ing Parangkencana sinebut kembang jati wasesa nanging eloke nalika aku tusan kelawan para nayaka lan para mban ing mapan ing taman negara ing Parangkencana pendak-pendak tak jaluk supaya methik kembang
kembang ingkang bakal dipethik mau ilang musna sakwite Patih Sambega. Negaring Parangkencana lajeng Paramaduka Gusti kula ingkang Sri Prabu Kudakesa golek wong kang pinter, wong kang sekti, wong kang limpat ingkang bisa methik wujuding kembang jati wasisa ing mapan ning taman negara ing Parangkencana. Yen to pancen bisa methik wujuding kembang nyuwun apa wae bakal tak turuti. Kula namung ngestaken dawuh kelana kula madal pasiran bidal dinten menika sing ati-ati Nyai Sambega kaya bocah cilik. Kula ngestaken dawuh. Wes leren, siren. Ora terus sak kepenake dhewe. Iya. Sesuk dilanjut meneh. Iya. Wayang Klimen tanggal pira, Kang? Sesuk bengi libur. Walah, ndang libur meneh. Nek iso libur meneh, sesuk ki aku ditimbali karo sapa? Gusti Yuda. Dijak ngopo? Samgong. Samgong dasmu. Lanjute tanggal 23. Heeh. Ulang tahun Partai Kebangkitan Bangsa PKB. Yo, wis Ndara Abimanyu wis ning kono kok yayu-yayu ra. Wah, ora omong-omong. Ngerti-ngerti metu. Piye to? Penonton awake dhewe iki nganu kok. Padha karo ki pikirane iki jorok. Mengmuni ngono ae muni we. Piye nek kuku sing kaya sing sipate kaya ngene dilaporke polisi lho. Ayo lah. Ndara ki sajake ya bingung mergane. Aku ya krungu dhewe kok Ndara iki kon golek kembang jati wasisa karo kakekne Semar. Monggo terus ning alas delek-delek ngene iki. Panjenengane mesti menggalar golek nendi aja terus. Ah iya, ya urung ngerti nggone. Golek iki nek ora ngerti nggone ora padha karo ngopiak jagat. Ayo to, Kang. Mbok. Mbok ngopiak mbok ora. Sing baku awak dhewe iki didhawuhi wong ngetutke Ndara ya ngetutke ngono wae rasa kokan. Perting blek. Kuwi omongane sapa? Ya omongane Mbah Das, mbahku. Asudi ora siut kowe wong apa marmut? Heeh. Omongan wong tuwa kok diapalke ora. Angge monggo Ndara dipun padosi wonten pundi denengipun sekan kangguan. Klar pandan moncar. Tinon ler kakonang surem sorot etan padang. Kasor lan pacaring purnameng gegono dasari mungso katiga. Kocap kacarita ingkang nganang menika tawarane pepatih saking pura Kencana. Atmajaning Sang Prabu Gudakesa utawi pepating Sang Nata Prabu Gudakesa dupi mulat ana satriya mancur sasada lanang cahyane. Graita bilih menika satriya pinunjuling apa-apa mlojoling akerep. Sigra sinau dening Sang Patih Sambega bilih gegono kagiat sangganing para rebat puna kawan catur. Amatri rasa waduh. Waduh, Petro. Aku ora ngerti sangkan parane bilae kok maklap. Kaya ana bayangan hitam sing gawa Ndara Abimanyu wae. Kalau rek kisih ketok kekalangan ning antariksa, Gong. Gong, iki sapa ingunge?
ngersaku ngaturake suwijining nom-noman. Patobat miki andados ing ngawuningan sinuwun. Slaminipun kula kekalangan Malaya Kidul jagat boten wonten tiyang patih sambi Gojawi namung satriya menika. Ketitik mancur saksa dolanan kekuwunginipun bilih satriya menika. Tuh satriya ingkang sekti kalintang jayaning merang. Raden kowe sapa? Nek paduka dangu kalian kula. Satriya saking Tanjungan Ampun Abimanyu. Abimanyu inggih. Aku Prabu Gudakesa. Raden, sumurupa nggon kutusan kelawan patih sambega sayekti golek wong kang pinter, wong kang sekti, wong kang lantip panggraitane. Taman negara ing kula kencana kene ketukulan sawijining weksa ingkang nyala wadi. Mongko wit mau tumuli ambabar kembang ing winastan kembang jati wasesa. Raden, sapa ingkang bisa methik kembang jati wasesa? Nyuwun apa wae bakal tak turuti Raden Abimanyu. Sabdaning kukiloring kandigara saketer kene dunganing kunglir wuwu sing pene panca apike kaya mongko wernane iso werna-werna ya rek kowe iki siwer apa piye to ayo kembang pembanggula kuwi kaya ngono kuwi kembang gula apa jenenge cupacup kaya legi nolo garing dalem Petro aku didhawuhi methik kembang jati wasesa lah niku tambane bapak upama bisa tak pethik ampun diaturke Prabu Gudakesa beto wangsul teng Karang Kadempel napa sampean mboten ketrima ya. Piyayi iki nek ketrima jarene kembang nek arep dipethik wong ilang, kembang nek dipethik wong ilang kok bareng Ndara Abimanyu sing methik kok pletik. Kok iso dipethik ya, Truk? Wah ya ana wong piyayi iki nek dikayomi karo dewanipun kek mlajar kondur teng Karang Kadempel mawon to. Ya, Truk. Abimanyu aja mandeg Abimanyu. Pangestu paduka sampun pikantuk damel. Wah, yen wegage kembang mungkulna ana ing ngarepe Semar nggone nandang loro. Ndang Waluya temah jati jati temah mulya.
Nyuwun pangestu Rama Kyai Jodipati. Gonjang ganjing langit kelap-lapaton. Lir kincanging risang mawe gandrung kocap kacarita. Sekar Jati Wasesa arsa ing ngungkulaken dening Ki Semar Badranaya. Kalaning jagat gayaning para dewa. Sekar manjing anggane Ki Semar parandene, Ki Semar tasih ketingal gumletak datan mobah, datan musik. Pripun, kembang manjing awake bapakmu Petro. Pak. Sehat, Pak? Pak. Ora mari, Pak. Kemana? Mari ki tegese sembuh, mari kok kemana? Mari. Mari ya, Pak. Awis ditambani kembang jati Wasesa kok ora mari karepe piye? Abimanyu, ayo balik ki kembang jati. Barusan jebul watakmu julik, tapi ora jumbo karo pelasuryanmu. Wong bagus nanging culika pakar tuwata balekake Sekar Jati Wasesa. Patobat gawe sekarang abang, karang kadempel. Tak tendang ora dirasake, kuku Pancanaka ora tumama. Ketoke ora tenanan iki, Pak. Lho ora tenanan piye, Petro? Nendang wong wedok. Kaya iya kaya ora. Mongko nendang milih ayo empuk. Mbok ndasmu. Kula weruh lho. Nendang ki umume ning sirah apa ning apa? Musuhe wedok. Wah, aja ngawur. Cuwek ndasmu. Tak tontone Werkudara. Kula mbok melu. Kula tuku karcis dhewe wis. Nonton apa to kok saiki nonton Kaca Paisan padake nonton apa? Oh, nggih pun mboten sanesu. Tak presanane Petro, adi presani to lho. Bapakmu digugah. Kowe wadu bapak tepung muni ngono. Nggih. Bapak kok turu ning Jobin. Mau kaya ana lemeke. Gong, bapak lemeke kok ilang. Tak nggo e. Bapak ki wong tuwa kok kowe iki ora iso nglaru wong tuwa to? Balekke, kok sik adem e. Ya, engko balekke. Pak. Pak.
Nek bapak ora iso preso Petruk, ning bapak mireng karo Petruk, omongane Petruk. Karang kadempel diamuk wong wedok. Jarine Nata Ndarawati ngendikane Sinuwun Prabu Bathara Kresna, bapak tepung apik, nek bapak ora methukke karang kadempel, wah banjir getih Pak tenan. Ora setan kae. Maune lara gletak dadak diliwetke dadak diombeni kok bareng tangi gregak kok baga. Wong tuwa njaluk cemplungan jugangan. Nyadra. Oh wis ra kanggo. Topel. Lho. Aku dadak topel ngopo? Aku nguyu. Cagrang ngusuhan senane aku iso mambu ra ana banyu le ngepel ya nganggo banyu ya aku tembu mudhar ora ya nonton bapak kae yo Mbak Kuncung sapa? Wah. Ora iso pisah karo kowe. Nyatane tok tinggal pepes bayu kang tapis ora duwe kekuatan. Kaya wong koncatan kekuatan aku kanastren ki aja lunga meneh ya no. Prabu Gudakesa ingkang bela patining patihku. Ora kowe iki kok kebangetan to, ndal golek patih kok wedok iki napa? Apa jagat iki kurang wong lanang? Ya bener kowe iki dadi lelanging jagat kowe dadi lancuring bawana. Sapa to wong sing ora ngerti? Yen kowe iki tau tate garwa widodari sekenti kurang sewiji. Lah ning apa tumon dadi ratu kok patihe wedok? Apa ngetok klemu bagus dhewe sak donya ngono apa piye? Apa Janawa dipun dawuhi dening Jawata rumeksa Wahyu Jati Wasesa Sekar inggih ingin sampun dipun petik dening Abimanyu. Wahyu bakal syukur menawi mekaten sekti jumurung Koko Prabu. Dadak dadi ratu barang ya apa to, Den? Bapakmu piye, Petruk? Pun sembuh. Wis mari. Kemana? Wis Waluya. Waluya teng Wonosari. Wis waras. Pun. Ayo. Genti. Mbak Tatin. Ayo Tin. Sarung. Abote kabotan tresna tak rewangi korban jiwa raga. Wis rasane aneh to. Sarung jagung gresula. Wis pelok wae, pelok. Iya, pelok barang. Ah iya. Sing sendiri enten, Pak. Sing sendiri sing piye? Sing la iki sarunge jagung niku. Oh, aku wis tau. La iki sarunge jagung. Kadang tresna lan supaya mati. Rene-rene bebarengan. Sarung jagung kumbuntel gethuk. Ngawur, aku ora tau krungu. Jane wis ana, gong wis ana. Ning ora sepopuler karya Kinarta Sabda. Ha iya. Sing gawe iki empu
maestro mesti rasane ya luwih penak. Iya, ni ya kabeh iki ya penak rasane. Ah iya. Iya. Cemblong. Ya, mangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.